paripurna menggah dawuh pangandikan saking panjenenganipun Rama Wahyudi sarjana hukum minangka Bapak Camat Kecamatan Susukan wondene lampahing adicara ingkang salajengipun nunjih pasrah panampining tokoh Ringgit Wacucal wondene ingkang kepareng hanganti tokoh Ringgit Wacucal nunjih panjenenganipun Mbak Devi Mufarida laju kewala kaasta panjenenganipun Denggung Darsana kalajengaken kaaturaken dumateng panjenenganipun Ki Lurah Muhammad Jatmiko wondene panjenenganipun Ki Lurah Muhammad Jatmiko kaaturaken dumateng panjenenganipun Ki Dalang Yusuf Ansor Ganendra sagung para tamu kakung Sumawana Putri ingkang winantu ing pakurmatan makaten paripurnaning pasrah panampining tokoh Ringgit Wacucal saha lampahing tata cara Purwa Madya Wasana sampun kalampahan kanthi wijik kula minangka ingkang kepareng ngaturaken menggah lampahing tata cara tertamtu kathah kekiranipun saha kalepatanipun kanthi sedaya kalepatan saha kekirangan atur kula mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangaksami kanthi peputaning atur wawasaning para wasis kang waskita waspadeng ngilmu jagra angkara winangun sarjana majayeng wis dipwara kasut kuwasa wasita jroning Wedamuni Sura Sudira jayaning kang rat Sra Brasta tekating olah Karmastuti wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun matur nuwun.
Bismillahirrahmanirrahim. Kita kang kinarya wangsit pinto kombang isep matu sarining tawang Om susangen nganti gone yang kali heng angkong paksi Ibar Om samara pamoring sukma sinoksmaya raga ing asepi
Sinimpen telenging kalbu pambukaning marana tarlen Sidem awi kena mastu Purma Sidem silat mringwang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sono sinawung langning blok wis tumaksin standun lambai Buddha Jinandra tutur katulata tulat mrih alabding parabdya winisuda trenggang dinamadama pinardi tameng lalata mangjapa tekap usana ning gupita pawrengging pralambang matumba-tumba marma panggung sang merwaning kata saged garuk dumadining Bayang Purwa purwakaning kandha pinarik entuting basa dumeng punanga musurasa yen narasaya karaos mulajara angrasa wandi uruhing diri rasa mongsang rumangsani pindhane kadya jalma ingkang angel kaca jarwe wis ngaku caing saluta bejo wis kagelaring madaning pagliran ya kujatra mirsani pagelaran inggih Purwa Surya Candra Darung Yang Kartika wis kinur putra teng kawasa sahari ratri angitri bawana prateking tusina gilu pandi temadate wetanganing dina sasi warsi windu kang sarbabat radung lambang karta pangkarta sinram bondo jaban pating krom jatatu padeng kutu-kutu langat tunggu burun wono yang burun tu datu bulan mantan bawi jalan padang terawangan sinari saglang renang yang sumur bawani jagat mungging jagat wetan tuk mungup-mungup mungging kalingan mungkin abang perngangah lamun keksayan milat-milat bumi saya tangu sumur sang diwangar kokatas sebelah kanan kira ngabagis mujantara kabur bawan sinari sang gewang basontong tarang tukaton ijo rojo yamanggu gunung kang biru moyo-moyo pucing gunung kini melan gedanu kasih ring meraban jono lenggat menggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu suleng kang lotase di luar songo ya buka ngarep Tegal Sawayi anglo ursi urutan ana pedoti senam disendunat sesindenan mikul garu lukune anggil ngerojo kayane sana rembagan sumur wangi wis katon sang Hyang Arkasa dangu sainggil wis katon melos sinari jagat dunung ing keplan papan lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samrebuyada rebut jerbun kuwung mranjedatan wonten ingkang amadani tejo lan kekuwunging pratapan Sukalima ya pertapaning Saka Panca dukunane dumadi saking papan dunung Wanagung liwang-liwung gawat kliwat pinggit kewati satu mara satu madri jalma mara mesti kepelayu nenggih wana ing Saka Panca ya alas ing Sukalima ingkang dukunane kebawat keperintah negaring Pancalaradya tumuli kabangun dening sang pinandhita ya sang Brahmana Gung mungging sampun lenggah ing madaning pecabaan nenggih pandhita ing Saka Panca sang Tapa Begawan Durna ya sang Resi Kumbayana ya Ndayewang Druna ya sang Baratmaja Putra ya sang Wipra wis kepareng gawe padaning pecraban Saka Panca kayap sangjaning para candrik manguyu jejonggo banyak dalam Ardawalika pindhane kedaton
Prandening mangke sang Tapa Begawan Durna arsa ngawontenaken pawiyatan ya pawiyatan agung pertapaning Suku Panca pramila tegambir blabar pindhane samudra datanpa ana tebi sangya para cantrik siswa murid samya seba sumewa wonten ngersanur sang Tapa Begawan Durna prandening mangke kepasang yudha katuju minum nampi rawira nalindra Kresna sang Prabu Duryudana dadi grawalan pandhiting sukalima sang Tapa Begawan Durna wau.
Sretinon neng pasewakan Busana sutra kang maneka warna Pak Puspita Ngudana Miyang manca sarwa rukma arangking mandek nara Narawata Obro prabanyo kang sumirat kenyaring tekso laliwaran lena ki laci sireng dapet wimbo kekondo mrek mingen kadupeng mak aruto andung separan mangambar kongas ngabeki jroning pasewakan Sang Mantara Ratri mung cipta pukulun tanana liyan kaeksi katur kang cundha maneh lole kentas waru gembal manyar-manyar do neng dungkul wana alas dadi wana ladalah kaya ketiban daru
Pertapan Sukapanca. Nuwun mangke Angger. Nuwun sewu. Teka sak mangke mboten kadya adat saben ingkang sampun kelampah. Pertapan Sukalima dipun rawuh dening anak Prabu Duryudana. Sarawuh paduka anak Prabu Jaka Pitana. Ingkang Paman Sukalima ngaturaken pambagya raharja mugi kunjuk Angger. Anak Prabu Jaka Pitana. Ya jagat pangestungkara. Wayah Bathara jagat diwangsung menawa ngadilirwi. Urusas mintaning sejagat wasisaning Bathara. Nun mangke Paman Durna. Antuk berkah pamujanipun Paman Penemban Durna Ibu Kumbayaning Sukalima. Pratanipun Kang Putra Ngastina Jaka Pitana mangke karaharjan awit saking pamujanipun Bapak Durna lan antuk pangestuning dewa. Sowan kula boten tebih saking karaharjan, tebih saking rupida sowan kula mangke Widodaya Wana Basuki. Pambagya raharja sampun kula tampi, namung mudya pangasta mugi kanja wonten ngarsa paduka Paman Durna Sukalima. Paman Kumbayana. Inggih. Pudya pangasta sampun ingkang bapa tampi nggih, damel bombong dasmana ingsun. Damel bombong manahipun ingkang Pamaning Sukalima mboten langkung sakmangke mugi kaprayogakaken lenggah paduka anak Prabu Duryudana ing Ngastina anggen rawuh wonten Pertapan Sukalima. Sampun wonten kirang prayogi. Sowan kula kados diri sampun langkung sikeca anggen kula lenggah wonten Peceraban Sukalima. Paman Durna. Adipati Ayah Sengkuni rak ya padha slamet. Arawuhmu ta Adipati? Antuk pandungane Kakang Durna lan pangestuning Jawata Kakang ya. Nggon Guswana nang pertapanmu kanthi kahanan ingkang neng semaki lan kahanan ingkang gawe bungah jernyatane sangjaning para cantrik mangaya jejangga padha seba. Apa iki dinaning pawiyatan Kakang? Oh iya. Pancen tak jarak. Wektu sakmengko aku nganake pawiyatan. Oh, ndelalae lah kok teko kepasan Yuja katuju nginu. Sakmengko sampean rawuh bareng rawuhmu kelawan anak Prabu Duryudana. Nggonmu rawuh ning Pertapan Sukalima. Iya. Ora liwat aku ngaturke sembahku katura. Ya, tak tampa Adipati, tak tampa. Wong nom ngaturke bekti ning wong tuwa. Ora liwat pangestuku wae tampanono ndayanana mening uripmu. Kakang Durna inggih. Ora liwat prayogan Adipati. Kaya wis ora kurang kepenak Kakang Durna. Nuwun mangke nggih. Mboten kateges kula kama wantun lan kula lancang nanjaken dhateng rawuh paduka anak Prabu Duryudana. Estunipun kula namung badhe nungsung pawarta lan kula nyadong dawuh. Menggah sak mangke damel kagiat setaning manahipun ingkang Bapa ing Sukalima. Rawuh wonten Pertapan Sukapanca. Kanthi kanthi ingkang sengkan-sengkan datan pepopoyan. Menawi alit utusan kandhek sak kembaran. Agengipun utusan Dik Pati Arya Sengkuni kinen prapta wonten ing Pertapan Sukalima. Nanging kenging menapa? Nggih. Sak mangke kula nampi rawuhipun anak Prabu Duryudana kamangka kanthi kawontenan kula ingkang sarwa-sarwi nguciwani. Mbok kula tak nyuwun dawuh. Nyuwun sabda pangandikanipun anak Prabu Duryudana. Sak mangke ingkang bapa badhe mabuka susilastawa. Mirengaken jangga, mirengaken karna. Mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Jaka Pitana. Ya jagat pangestungkara. Pandura wonten dawuh. Sewu lepat aturipun Kang Putra Ngastina. Kula tandha wadana jenyatanipun sak pangke sowan kula tanpa katimbalan wonten Pertapan Sukalima. Menawi lumrahipun menawi ingkang Putra Ngastina Jaka Pitana nggadahi wigati sampanipun betaken dumateng lekasipun Paman Durna. Mastike kula tansah animbali dumateng praptanipun Bapa Durna Sukalima kinen rawuh wonten negari Ngastina. Nanging sak pangke krana sampun tan bisa bangkit pinampeng manahipun legetaning manah ingkang putra pun Jaka Pitana paripaksa kula kedasowan wonten Pertapan Sukalima ingkang wigatos. Kula namung badhe nyuwun priksa lan nanjaken kenging munapi sampun wonten ingkang candra
Samangke Paman Durna boten rawuh wonten negari Ngastina nilar dhateng kewajiban kemarajan. Prawestu Kakang Paman Durna menika sampun badhe mirang kampung jingga bundan datan Ratu. Badhe berguguk utawaton sampun boten badhe suwita lan boten kestu ngesuwi minangka pujangga inggih nujem negari Ngastina momong dhumateng para putra Sata Kurawa. Malah kula kinampi kabar saking Paman Patihari Sengguni bilih anggenipun Paman Durna boten rawuh wonten ing negari Ngastina mriku dipun sababaken awit anggennya runtungan Dika Paduka Paman Pandurna iki Pupurban Sukalima tansah caket kelan kadang kula Pandhawa iki panenggak Ira Nyayi Bratasena. Menapa kaes mriku estu lajeng menawi estu kawontenan mriku dadosan kula tak nyuwun sapanggih kersanipun Paman Durna kados pundi Bapa Pandurna. Leng-leng ramyan ingkang driya lirik wangsandra katawangan kondang blekuduk manyar-manyar sumarante hawala kamanaga kula kaprit kantil pututing selikur salah nuwun sewu nggih kaget sotaning manahipun ingkang Bapa ing Sakalima teka sak mangke nampi dawuh Pandika Paduka Anak Prabu Duryudana ingkang paring dawuh bilih Tigang Candra kula mboten wonten negari Ngastina awit kula renteng-renteng runtungan kaliyan anak kula pun Bratasena. Nuwun sewu. Menawi kinten kula mriku badhe mirang kampung jingga mboten Tanpa Ratu, estu nggih, estu. Mboten wonten niatan kang kados mekaten. Mboten wonten inggih menika mboten tukul wonten sabeting manahipun ingkang Paman Sukalima. Jernyatanipun lairan batos kula menika ngesuwi. Sartanipun lair lan batos kula suwita dhateng pun para Sata Kurawa. Nggih. Jernyatanipun ngemuti adeging pertapan Sukapanca inggih pertapan Sukalima menika menawi mboten saking sakbiyantunipun anak Prabu Duryudana miwah sangya para kawula tasih negari Ngastina mboten badhe kelampan kula ngedekaken pertapan menika. Kula nuwun sewu nggih. Paripaksa kula sak mangke Walaka lan kula Blaka kula matur menapa wontenipun bilih menapa ingkang sampun paduka ngendikaken lan menapa ingkang sampun paduka dawuhaken menika estu leres. Kula menika pun wonten 3 sasi niki kula caket kaliyan pun Bratasena. Sampun wonten Tigang Candra menika kula dipun caket kaliyan Bratasena ning nuwun sewu nggih. Sampun ngantos dadosaken Sling Surup. Liripun menapa? Anggen kula nyaket kaliyan pun Bratasena menika mboten kateges kula badhe nglirwaken kewajiban kula minangka nujung wonten negari Ngastina menika babar pisan mboten. Nanging mugi dados ning ngawuningan. Anak murid kula inggih siswa kula pun Bratasena inggih panenggak Pandhawa menika nggadahi kekarepan, nggadahi kekayuhan. Adreng tan bangkit pinambeng menapa inggih dados gayahanipun anak kula pun Bratasena piyambakipun kepengin nyumurupi werdining lan wejangan lan piyambakipun kepengin ngupadi menapa ingkang dipun wastani inggih menika ngilmu kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra Jendra Pangruwating Diyu. Menika kula dipun suwuni kaliyan pun Bratasena gandeng kula menika gurunipun Bratasena. Gandeng Bratasena menika siswa kula. Lajeng kula menika gurunipun Bratasena. Bratasena menika siswa kula. Padha wae ora usah diwolak-walik. Gage. Nggih, Depate. Kula menika namung dipun suwuni. Kula menika ugi ngemban kewajiban kula minangka Brahmana, minangka pandhita ingkang medharaken ilmu kang saknyata. Nggih. Mugi dados ning kawuningan nggih, babar pisan kula mboten gadahi niat badhe nilar dhateng kewajiban kula mriku babar pisan mboten. Nuwun sewu Kakang Durna. Depate pripun? Kula dhewe sing nyumurupi perkarane nek sampeyan kuwi sing nimbali Bratasena supaya sowan teng Sukalima. Nggih, jan Bratasena kula timbali supaya sowan ing pertapan Sukalima wigatine napa?
Merga Bratasena butuh kalih kula. Ora ana jamak lumrahe lan ora bakal kelakon. Ana jenenge wong arep nimba sumur. Masa sumure sing nimba wonge, ora wonge sing nimba sumure. Ibarate wong gudel arep nusu kebo. Ora ya gudele sing nusu kebone. Ora kok kebone sing nyusani gudele. Padha mawon nggih. Ha iya. Sampeyan ki ora ning miturut apa sing pun kula sawang, miturut apa sing wis tak delok lho Kang. Sampeyan kayake ketingale lho niki. Ketoke kaya arep nglirwake kewajiban. Mboten Dik Pate, mboten. Nek nyatane Kurawa mboten sampeyan paringi ilmu, malah Bratasena sing ajeng sampeyan paringi ilmu, monggo ngilmune ngilmu abot. Ngilmu kasampurnan niku ora saben-saben wong iso nggayuh, ora saben-saben wong iso ngerti werdine ilmu kasampurnan. Kurawa niku sing menehi urip karo sampeyan, lah kok Kurawa malah mboten sampeyan paringi ilmu. Lah kok teko sampeyan malah maringi ilmu niku kalih Bratasena niku rak pun nerak pancak nerajang wewaler sampeyan minangka nujeng negari Ngastina. Mboten kok teges ngaten Dik Pate. Kula menika namung nengga dawuh saking anak Prabu Duryudana, anak Prabu Jaka Pitana sampun dawuh, Bapak Durna. Kurawa kapureh dipun paringi ilmu kasampurnan. Kula nggih mungkin temandang. Ngaten. Lah kenging napa kok kula ajeng maringi ilmu kasampurnan kalih Bratasena menika merga Bratasena njaluk kalih kula. Nggih. Dadi sing ora kelakon. Menawi samangke Bratasena kok kula kanthi inisiatif manah kula piyambak kula arep maringi ilmu kasampurnan kalih Bratasena. Mboya, mboten. Ning prasetyane sampeyan kuwi lahir batin ngesuwi Kurawa. Nggih, lahir batin. Lah kamangka menika sak menika Kurawa menika urung iso tentrem uripe, urung iso jenjem atine nggone lunggah teng negara Ngastina nek Pandhawa urung sirna. Nggih. Sampeyan ya saguh mateni Pandhawa. Saguh. Saniki kula pateni nggih saguh. Pandhawa dipateni nggih saguh. Ning sajari sampeyan arep maringi ilmu karo Bratasena. Dik Pate, pripun? Sampeyan aja ngubeng-ubengi perkara lho. Sampeyan aja ngempukke watu ngatoske banyu. Liripun. Kula niki pun to, mengke sampeyan ningali piyambak. Nggih. Nuwun sewu anak Prabu. Pawantur kados pundi? Kula aturi mapan ing pertapan Sukalima. Kula aturi mungkur langkung rumiyin. Samangke kula badhe nimbali dhumateng praptanipun anak kula pun Bratasena mriku. Badhe dipun dawuhi menapa? Mengke badhe kula jelamprangke. Dijelamprangke lire. Ben Bratasena mati. Niku to sing sampeyan karepke. Niku to sing dikarepke anak Prabu Duryudana. Pandhawa mati terus sampeyan saged jenjem nggenipun nglenggahi dampar kencana negari Ngastina. Niku. Nggih. Pancen niku. Lajeng prawi sampun estu prasta dawuh Paduka Bawana Banduna. Kula tenggo lan kula pidhangetaken rembagipun Paduka kaliyan Bratasena saking wingking pertapan. Mrengantos sak mangke Paduka Banduna boten saged njlongprongaken lan boten saged damel sarana penjahipun. Kadang kula para Pandhawa teges tetel kabrahmananipun. Sampun. Kula aturi pitados dhateng inggih menika ingkang Paman Sukalima nggih. Nggih, mrekaten kula pasrahaken dhateng Bawana Banduna. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangga nalin trombek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangroma ing wajakur reka kiri-kiri sigra mateng aji pamling nenggih sang topo Begawan Duryudana Durna nalika semantenan nimbali dhumateng praptanipun Kang Putra nggih panenggak Pandhawa Sang Raden Bratasena dumadahan piyambak paseban sanjaya para cantrik manguyu jejangga samya alok bila wonten satra gagah pitik ingkang minggah ing pecrabakan tansah sejahe namung satya nyuwukira tawu nenggih Sang Raden Bratasena
nalika semanten Galia gagah pitungsa candalane piyak-piyak kanca ana daya piyak-piyak njaluk dalan mencak alon tata trapsilanira ngejamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngendika gawe tresna yen ngendika gawe bronto Waru kembal manyar-manyar duk neng jungkul wana alas dadi wana olah dalah Bratasena aja kaget ya ngger kowe tak timbali lumantar aji pameling aji beduk kowe tak timbali supaya mungkaning pecerabakan kene Bratasena padha kanthi Rarja saksuwanmu, Bratasena. Wah. Durna bapakku ya. Nimbali Bratasena kanthi aji pameling supaya aku mungganing pecerabahan Sukalima. Sowan kurana langan suwiji apa ya mung aku ngaturke basaku kadula Durna bapakku. Wah jan. Pas, suaramu pas. Lirewi. Awakmu gedhe ning suaramu ya gedhe. Yo. Aja kaya sing bedhuk. Awake gedhe dhuwur. Nek omongan ngendi lek? Ora sida berwibawa kaya. Yo. Ya pangestuku tampan ana Bratasena. Tak gegem dadeki jimat ana apa nimbali kelawan aku. Aja kaget. Nggonku nimbali kelawan kowe iki, aku mung arep neruske pirembugan. Nggonmu duwe gegayuhan lan penjaluk ana ngersaku, nggonmu kepengin mangerteni wedharing ilmu kasampurnan
kawruh sangkan paraning dumadi sastra Jendra Pangrawating Diyu. Yo. Sepisan meneh tak elingke ya Bratasena nalika semana aku wis tau ngomong karo kowe wis tau ngendika karo anakku. Ya kowe kuwi. Ngelmu iki dudu ngelmu baen-baen, ngelmu iki dudu ngelmu enteng. Nanging ngelmu iki abot merga kawruh kasampurnan kuwi ing mengkone bakal nuduhke kaya ngapa ta uripe menungsa. Yo. Uripe menungsa kepiye? Aku iso ngandani ning golek ana dhewe. Wah, jare arep nuduhke. Iya. Aku iki mung lantaran sing menehi ilmu kuwi dudu kok Begawan Durna. Ning sing menehi ilmu kuwi sing eneng dhuwur. Sopo? Ora kok disawang ngono kuwi ora. Sing menehi ilmu sing maringi ilmu karo kuwi sing eneng dhuwur iki teges Gusti sing Maha Nasa. Ora kok ukiran gayor kuwi ora. Banjur kersane Durna bapak kuwi. Kowe tak utus gelem apa ora? Utus supaya ngopo? Wah, wis lahir lan batin antep tekate Bratasena. Ora-orane kendho. Nggonku dene kekarepan, nadyan kudu mati taujudi. Aja mati sik. Ya, ora pengen ngentuk ngelmu kok mati iki kepiye? Upadinen wujuding kayu gong susuwing angin, nggih. Kayu gong susuwing angin. Iya. Mapane ana ngendi? Banjur aku kudu nemoni sapa? Kowe rasah nemoni sapa-sapa. Kowe mlebu wae. Ah. Kowe mlebu ning wewengkon wana ingkang gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati. Jalma mara mesti dadi kuwanda. Oh, dewa wae ora wani mlebu alas kuwi. Alas ngendi? Ngendi ko? Mlebu wewengkon wana Tribasara ing wewengkon alas Tikbrasara. Ing kono ana wujuding guwa aran Guwa Simanglek. Golek ana wujuding kayu gong susuing angin. Ah, mesti kowe bakal entuk apa sing mbok gayuh. Yen wis entuk wujuding kayu gong susuing angin banjur kowe sowan ana ngersani bapakmu ing Sukalima ngger. Sigra bala kang tumingal. Rangat sampo kang samyama tali. Lerat adet wilating kota Hanyanggung manguncang nitimbinjang sang adi Ladenya ngetali wuwos Krishna Surawilaga kaya buta singa wragil Pasti Joko Dendanya kang mangambak boyo Yo yen to dadi dawuh Durna bapakku wis cetha ora nganti surup surya aku njaluk pamit ora ngasi peteng dina aku ngaturke wujuding kayu gong susuing angin. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Tak jaluk pangestumu. Ya tak pangestoi lanang jurenmu ngger Bratasena. Yo. Pelukan sik. Sing sang Katri Gumulung mangroma ing wadya Karadakura
Cakra rek kiri. Oh. Bodro kados pundi? Ngendikanipun badhe jlomporongaken dumateng Kadang Kula Bratasena. Malah sak mangkin nuduhaken dalan kinipun badhe gayuh ilmu kasampurnan. Kakang Duna sampeyan kepiye? Tak rungokke rembuge kok sampeyan utusan karo Bratasena. Nek pancen arep kasembadan lan kepingin entuk ilmu kasampurnan kok sampeyan utusan karo Bratasena kan golek kayu geng susuwe ngangin. Aja kok kayu geng susuwe ngangin ambok kayu sing ora ana ning alam donya Bratasena mesti kelakon niki sampeyan iki janjane kepiye? Ana jare arep njlomprongke karo Bratasena kok malah diwenehi ilmu dalan ning ngendi papan dununge. Hus, sampeyan aja kanggo sing tanpa guna. Sampeyan aja waton komentar. Sampeyan aja waton bisa ngucap dipate. Liripun kados pundi? Oh, mangsawang. Kula niki janjane ngomong kali Bratasena. Kula kan goleki kayu gong susuhe ngangin. Kayu gong susuhe ngangin bentuke napa? Niku kula niku urung tau ngerti. Urung tau ngerti liri piye? Sampeyan iso ngomong kudune sampeyan ya iso wis tau ngerti wujude kayu gong susuhe ngangin. Sik ta, kayu gong susuhe ngangin niku kula niku mengawak. Mengawur. Jeneng kayu gong susuhe ngangin niku kula ora ngerti. Mbuh kula entuk kula teng pundi. Kula niki ming tukul teng pikiran kula. Teges mboten wonten kok wujude kayu gong susuhe ngangin. Langkung-langkung mana Tribasara menika wonten ing gawat kliwat. Wingit kepati satu mara satru mati jalma mara mesti modar. Nggih. Niku Bratasena kula jlomprongke teng jero alas niku akeh kewan galak. Mengke Bratasena ajeng mlebet wengkon wana Tribasara. Bratasena pun digagelak riyin kalih kewan-kewan bangsa macan, bangsa singa, bekantan, jerapah ngoten niku. Jerapah kok mangan menungsa, dinosaurus. Mengke Bratasena kalah kalih kewan-kewan niku. Tur mengke umpama Bratasena menang mungsuh kewan-kewan galak. Mengke Bratasena kula utus supados mlebet wonten Guwa Simangleng. Niku enten guwane niku enten. Niku enten wong kula tau golek nomor mriku. Ento. Ora. Guwa Simangleng niku guwa angkere pol Dik Pate. Enten gendruwone 5. Gedhe banget. Nggih. Niku mengke Bratasena ajeng ngupadi kayu gong susuhe ngangin mbuh niku barang mboten nyata niku. Mengke malah kawon mungsuh. Perkara-perkara niku. Paman juga atus pundi? Menapa sikilipun pati karipun paman terus saged dipun pitados. Nek kula kok rada mangu-mangu nggih. Kakang Duna niku pun bola-bali gawe perkara ning ora tau ana nyatane. Sampeyan iki aja waton gebyah-uyah Dik Pate. Kula niki pendhita kondang manyor-manyor sampeyan iki aja sak nyepelekke. Pawan Sukudi. Kula wonten dawuh. Sak mangke dipun mlapat. Lakunipun Bratasena. Inggih. Menapa sekitunipun badhe estu kajlomporongaken dening Paman Durna. Menapa malah Bratasena pikantuk menapa ingkang denuti. Kersanipun anak Prabu Duryudana kados pundi? Ketapno Kurawa Pawan. Lajeng kula sak mangke ngentosi wonten kedhaton negari Ngastina. Menawi estu Bratasena pikantuk ngelmu kasampurnan teges Bapa Paman Durna kedah sumeneh anggenipun dados ujung negari Ngastina. Ingestaken dawuh Budal Paman. monggo kula dherekaken. Gimbal manyar-manyar lole. Somorante hawela. Nuwun sewu, Nger. Nah ngono dikipasi. Nyawakku dadi banyu kabeh.
Mboten kateges kula menika badhe nglirwakaken kewajiban kula. Ning kula sejatosipun kula menika namung ngeman dhateng Paduka anak Prabu Duryudana. Paduka menika Nalendra jujur. Nalendra ingkang istiqomah. Nindakaken kewajibanipun ning ngemane kok ketemu menungsa kaya dapure Sengkuni. Kula mesake kalih sampeyan der. Ya wis ora apa-apa. Bratasena, nek pancen Gusti keparengake ilmu kasampurnan dadi duwekmu. Ora nganti surup surya, kowe ngaturke wujuding ayugung susuhe angin, Ger. Hey!